100 taun maneh meh mesti ora ana siji wae saka awake dhewe sing isih urip ing donya iki. Pasuryan-pasuryan sing dina iki padha sesrawungan alon-alon bakal ilang saka elinge manungsa. Omah sing tau kita bangun bisa wae isih ngadeg, nanging sing manggon dudu kita meneh. Bondo sing biyen kita kumpulake kanthi rekoso wis pindah tangan, malah bisa wae ora ana sing ngerti meneh sapa sing tau duweni. Awake dhewe wis ana ing papan sing sepi ing jero kubur, ngenteni wektu nalika kabeh amal bakal diitung. Donya sing biyen katon rame karo ambisi, kebanggaan, rebutan pangkat lan bondo, dumadakan katon cilik lan mung sedelo. Coba dipikir, dina iki wae kita ora ngerti sapa simbah buyut kita sing urip 100 taun kapungkur. Padahal biyen dheweke uga tau mlaku ing bumi iki, duwe pengarep-arep, bondo lan kesibukan kaya awake dhewe. Nanging wektu alon-alon ngilangke kabeh kanthi sing kari mung crita samar. Saka kene kita sinau yen urip iki sejatine cekak banget. Akeh perkara sing kita oyak nganti kesel, jebule mung kaya sendagurau donya sing ora bakal melu mlebu kubur. Ora ana sing pantes disombong-sombongake. Mula syukurana dina iki amarga kita isih diparingi ambekan, isih diparingi wektu kanggo nambah amal lan dandani awake dhewe. Amarga saben detik sing kita lakoni dina iki iku bakal kanggo urip sing sejatine, urip langgeng sing bakal kita temoni mengko.